besok buatku teknik lawan kembang sore janjine kuwi tabuh songo iki sudah para tabuh 11 kok ngono teko jane mimpi apa pancen dheweke ra wani metu sak jawaning pengakuan wedi kapan mengkone dheweke eling lawan janjine papan iki sementara aku tak ngerti dhisik Tolong kakak, kakak anu rasa dulu. Sanono suarane kembang sore kan jalan orang kadang-kadang orang kembang sore cilokone kaya ngono coba tak golekane sisih kono kembang sore mati perkara kena dikawe cek ayo tangi hati sore tak golek ora udan kita iso mau piye kok prajurit iki mati kok ngalih gon stop lagi di banyak begini melahirkan
tujuan ki yo supaya ngono. Saka rumangsa kowe iki mati. Nek nganti kowe mati tenan, mongko matimu nggonmu ninggalake pertapan iki gara-gara. Mesti wae aku kena duka. Kawan bapakku. Rak nek kakang, iki mau ngaku mudul lho. Mudul ora ngono carane. Ngono wae. Ora sejual gawe makel aku. Tenan? Nah. Untung makel ora sejual gawe. Makel. Umpama nek dadian kowe mati sing kelangan iki ora sapa-sapa. Sapa Kak? Sing rumangsa kelangan iki mesti aku. Kok dadi kapan sih? Aku sih. Aku sih piye? Ngerti apa ora sebabnya kondo kaya ngono. Sing kelangan mesti aku. Mergo saben dina iki bakal tak pikirake dina kalan bengi. Kembang sore. Aku seneng karo kowe. Ngomong kowe mati aku ra sida duwe bojo. Kok bete karo liyane? Ora aku nek ora rabi karo kowe. Ngono kan aku kok dikasih banyu. Ora ngerti. Nah, kedok jebule. Aku nek mesti Oh, ngaten. Makone sorgel. Dipakno sapi tak rumpuni aku. yo semono kuwi kakak. Lho banget gugupku. Jare cakut sore. Terus Bareng juangok tipak sapi. Saiki piye? Pawang solanmu sing gumathok umpama kowe tak mek bojo gelem apa ora? yo jelas ki aku gelem kakak. Kowe gelem? Tenan. Ayo ngono. Berpasangan lho. Salon. Ini kurangkan itu apa kita sawat ini? Aku bicara
tuku. Kowe takon tengok nang omah. Kowe njaluk opo ae aku sing golek. Bojo piye lak yo nomor 3 lho. Alah. Piye. Lho aku iki sik jati yo. Bisa ting-ting. Iki sambet Cara montore Rayem. Cek titis. Ora rasane bisa ndelok jaluk nang ora setan-terane lu. Ya ora. Setan-terane kris. Iya. Ya siwek terus solo. Wes aku sedulur ambek kakang dhewe. ora. Aku mau aku anggap sedulur. Gelem. Kowe tak kae bojo. Kalungmu sing ini buak. Nah, ganti mas 3 kilo. Iku mas apa? Yo, mas. Tak tukar mas asli ya. Aku butuh ngono kuwi lho, Kakang. Orang butuh piye? Ben tambah saya manis. Aku gede wong wedok iku wong jalan aneh-aneh. Lan kowe ben bojo karo anu wogo yo kalau monte iki pantes. Nek dadi bojoku tak tukono kalung. 3 kilo. Iku gede ate. Gelange 4 kilo. Rembio. Sebab toko makan. Oke. Aku wis kudu apa kowe harus arena-arena. Tengko kowe krungu suaraku benggiri. Jadi mau ora tresno, dadi tresno kepala krungu suara. Kegopo tresno kuwi jalaran saka kuwi. Nek saben dina wis rawuh-rawuh. Sepitik. Mergo sakjroning atiku wis tak grakake oleh pengatar. Yo kene karena apa aku buat bagus? Apa aku buat gede? Kowe yang itu aku bilang tak wis piye? Gua Wes rasa juga tenang. Macamnya sekali Tapi apa? Loh, ini orang menungso coba aku kabur Wes. Aku bisa. ayo
lakoni kaya ngono iki kok ya golek papan sing apik. Jalan Iki sing pas. pas ning papan kene. Kanggo aku sing pas yo iki ora menungso. Coba aku karo Kang Sule. Ayo, Mas Sule. Kakak. Oh, jane karepe sampean iki apa to? Kowe nyempalangi aku kompri mergo aku lagi wae jejer kelawan kembang sore. Kok karepe sampean? Anu roko. Nek pancen ditunggu sakjane aku. Saben dina kecegak karo kembang sore ati. Mergo sing duweni tresno karo kembang sore lan kowe dhewe. Aku kok kepengin. Mergo seneng kembang sore. Kabeh murid ana ing pertapan Gunung Gamping wis padha ngerti. Ten kembang sore saben dina ki cedhake mung karo aku. Mluyur sak ndur ki bareng karo aku. Cetha nek nandhake kembang sore kuwi katresnaku. Katresnaku kembang sore. Ya, Kok upama kembang sore tak rebut. Waktu dina iki ojo nanti kecegak kabeh langsung. kadikan kembang sore tak ibaratke kuwi karo sing darane ngono. Jare tak rembut karo ya. Bagus. Anu roko. Ya. Yen pancen tekadmu kaya ngono. Nek papan kaya ora puas keluar. Iko semono anti seprene. Mangan tunggal jam. Barangke ono panganan sithik karo batune. Bisa iki ora. Yen kok karo aku yo teko. Ayo, dan pancen ki bisa ngalahke aku. Kembang sore tak kulungke ana ning tangan. Tungakno, ya. Waduh, kowe toa. Sampeyan kok keker iki mau jam-jame
ana foto kowe apa kula teng mriki kula teng mriki sampane dulu mah mudah sampean aku ning iki mekeng mripatku rasane iki sapa to kula kasan karo kowe karo kembang sore para padha lumpuh yang jane iki mau ana apa andikan apa jane yen kula utang niki wau boten olah bela raga boten digraden boten lho ya biasane kira ya padha bladen to lho kok dadak padha bilang kita piye mergi perkarane nggih kembang sore niku lho lah kok kembang sore sing jalari kok bener kowe sing jalari perkara iki Nggih, lho Mas Boko. Ini menika kakang lanjutan iku lho. piye andikan Maksa karo kula. sing tegese meksa Ya kula judi perkosa lho. Eh. Apa? kowe iki arep diprawoso karo andikan kebangetan men kowe lho kula boten salah lho ora salah sing piye salah nggih kembang sore niku salah iki ambek niku wedok salah wedok Jadi nek meja mbok prawoso ora apa-apa. boten napa-napa Nek prawoso karo kembang sore mbok aku dijak. namanya lah boten sida jak sampean Jaro karo manrak yo melu aku tanggung jawab apa-apa. Jadi kowe padha gelut iki mau perkara nek kembang sore. Kula menika gadhahi rasa seneng kalih Rara Kembang Sore. Ing panajab Kembang Sore menika badhe kula mek bojo. Arep kok mek dadi bojoku. jane niku kula kepengin mbah bojo kali kembang sore Kowe lah yo karep. piye kembang sore niku pun seneng kali kula ning grebut kali niku anu kok Jeneng boten sampeyan kok. mungkin mau sama kena Arep kenek kok sungguh pitik apa piye. Ngene sama tenggang rokok niku anu logo lan kowe yang Kembang Sore. Apa iki jenenge wong tuwa mung paring pitutur kelawan kabeh anak murid-muridku nek kena tak kandhani aja kowe iki padha tak pintu aja padha pinten pikirku nek kowe kepengin jawab yo mergo kamu raga lan Kembang Sore kuwi ora jodohmu. Sowan iku mau kok ora amun sampe seneng seneng terus duwe anak ngono ora Ayo sewu kok. Agipun tresna kula dhateng Rara Kembang Sore menika mboten saged kula pambut. Ibarate kula menika saben dinten boten dolan mangan kalamunten boten katut nggon kalih Rara Kembang Sore. Iya, kula mung tasah pisikan menawi boten sarengan kalih Rara Kembang Sore. Nek menapa panjenengan kok kados janjane iki yo aku arep mondho ning abot sing kabeh mau kowe kudu ngerti lakon iki yo anu raga yo kowe Kembang Sore
nek kowe kepengin ngerti marang cerita kabeh ngene lho